tak rongokaken atas dasar sumpah setia sampean kelawan Sekarwangi kula dalam Kang Mas nalikane kakang ngucap janji ngomong katresnan kelawan salirama iki dudu cuman sekedar hiasan ananging kakang sumpah bakal gawe bahagia bakal gawe sempurna ning segala kahuripaning Sekarwangi aja cuman madu sing dijanjikaken ananging racun sing dinekaken jadi durung percaya karo kakang Kelana Jaya singaran ucapan kadang-kadang bisa ning segala apa sing ora bakal terjadi Kang Mas lamun memang masih ana ganjelang utarakan apa sing bakal ditakonaken kalawan kakang Kelana Jaya Sekarwangi sing dari pitakonan cuman siji apakah yakin sampean milih Sekarwangi Kang Mas justru ning lebati yen Sekarwangi kaya sempurna lan baja kumayangan kakang sifatnya wong lanang bisa memiliki sosok Sekarwangi tapi sebaliknya Sekarwangi aja pernah kegoda kelawan pamudalian orang bakal temen rongokaken tak sumpingaken kakang kula melang sampeane gawe wirang kuatir sampeane bohong kula isi karo anak penari latare rayu kayak film India kayak Ibu Sri Apista Kang Mas ngomong pribeh maksude kakang keder pisan bahasa iya Kang Mas isin wira karo sapa babat kakangku setia kulane wati sampean ingkar sing janji sampean rayu ngomong iblis sampe hati kula kepriben sejen karo rokokaken wong ayu dipercaya kakang mah wani disumpah jiwa lan raga demi cinta kakang pasrah aja isin wong ayu pasti dikawin coba bruk ngomongan bari ati kakang bunga apa sing dadi pikiran kula wis pengen bareng endane beliau lagi bohong tak Sekarwangi wangi sumpah demi Tuhan buktine lagi rayuan anak wong lanang nyusul sapa kune kuwi mah penari latar Kang Mas iya anak cabret oh anak tabe pada karo Ibu Sri Apista sing duwe nada rindu sing duwe nada rindu iya pada karo Bapak Udi Nok Putri calon majikan tanggal 22 ya melu nyakseni minyak seni iya sampean tenang kakang kula melang sampeane gawe wirang kuatir sampean kubohong kula isi karo anak cabret sing dadi saksi utama mangkonan Kang Mas aja pernah watir wong aja kula nek gelem kawinan asal lanangnya sampean
ngomong priben maksude kakang Eder pisan bahase isin wirang karo sapa papan kakangku setia. Percaya akan mah wani disumpah jiwa lan raga demi cinta kakang pasrah aja isin-isin wong ayu pasti dikawin. Coba terus ngomongan pari ati kakang bunga apa sih adi pikiran